Ya, Master Klembo. Ya. Hey. Woi, woi, woi. Oke, guys, kayak ketemu mana nggih ya karo Bagas. Ini Trans Pulau Rimau ya guys. Ketemu lagi sama Abian Ramdhani. Masih bersama ini Master Klembo. Ayo, enak jubule ya, nganggo Winnie. Ngomongin muka-muka udan. Ya guys, disini gilirannya nyonge guys. Gelem guys, kisidane miring. Tarik ya guys. Sedane guys. Guys, sing lagi ngene tali Master Kabul guys. Enak ternyata guys. Duel sini munggah. Ya, Master Klembo. Ya. Hey. Woi, woi, woi. Ha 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 ha.
Kak Kabul, iki siapa? Perkenalkan diri Anda. Alah lali. Aduh.